Isip kang dadi panyawangku iki ndak sawang sajak Siwa Anoman. Lho nggih. Kados pundi nggir anak Mas Raden Setyaka? Mula nganti aku sumusul mapan ana ing bale Makambang kene. Beteke mung aku kepengin ngerti. Kaya ngapa sing dadi kersane Kanjeng Rama Dewa Jiwa Anoman? Inggih, mugi andadosaken kawuningan. Kanjeng Rama wekdal sakmangke nedeng anglampahi tapa nendra. Oh, tapa ning karo sare, inggih. Namung nadyan mekatena Kanjeng Rama anggadhahi pangangkah ingkang maksih sinandi tumrap gumelaring perang Baratayuda daya binangun benjang. Ngosik sadurunge Kanjeng Rama tapa sare Kanjeng Rama mitungkas apa wa Anoman? Kanjeng Rama paring dawuh sinten kemawon boten kenging hangganggu damel anggenipun sinuwun Kresna nindakaken tapa nendra kejawi namung para Pandhawa lan para Kurawa. Menawi para Pandhawa lan para Kurawa ingkang makarti menika nembe dipun keparengaken nggih. Ngono inggih. Namung ugi wonten prenatanipun. Sinten ingkang badhe nggigah anggenipun Rama Sare mboten kenging beto gegaman menapa kemawon nggih. Ya yen pancen kaya mangkono aku uga bakal jaga marang kaiwananing Kaka Prabu Kresna Kakang Anoman. Lho nggih Raden Setyaka, Kang Sarta Raden Setyaki piye? Kula menika jinejer dados abdi dalem. Abdi dalem mapan wonten ing negari Ndwarawati mriki. Gesang kula sakwutipun menika sampun kula borongaken dumateng Sinuwun Kresna. Krana sak surutipun Sinuwun Prabu Rama ing Pancawati, titis Bathara Wisnu menika mboten asanes kejawi namung Sinuwun Kresna. Mila kula purun gesang wonten Madyapada. Sauger gesang kula menika maksih sesandingan kaliyan titis Bathara Wisnu. Inggih ingkang Rama menika nggih. Ya apa yen pancen kemangkono Setyaka uga bakal jaga, Setyaki uga bakal jaga marang katentremaning bale Makambang kene. Lah punika wajib nggih, punika wajib Raden. Kanjeng Rama ingkang kagungan gegayuhan putrane anake lanang Raden Setyaka ya kudu melu njaga dumateng keselamatanipun ingkang Rama ya. Yen pancen mangkono sisan gawe dibiyawarake marang kawula akeh. Sapa wae ora kena nggugah Kanjeng Rama anggone tapa nendra mung kejaba paman Pandhawa lan paman Kurawa. Pranyata menika pitungkasipun Kanjeng Rama kok nggih. Wanti-wanti piwelingipun Kanjeng Rama anggenipun nindakaken tapa nendra menika ingkang Rama menika namung kepengin badhe angsal pitedah mbenjang tumapak ing perang agung Baratayuda jaya binangun. Kang Rama kedah mapan wonten ing Ngastina menapa mapan wonten ing para Pandhawa. Ngono wae. Lho nggih. Lah titikanipun sinten ingkang kuwawa nggigah Kanjeng Rama menawi ingkang Rama sampun wungu saking tapa nendra. Sinten ingkang dipun tingali sepisanan inggih niku ingkang badhe dipun botohi kaliyan Sinuwun Kresna nggih. Oh iya, Setyaka bakal melu anyekseni Paman Setyaki. Kados pundi nggih? Melu anyekseni ya Paman. Sapa wae sing bisa nggugah Kanjeng Rama ya kuwi sing bakal dibotohi ana ajanging Baratayuda jaya binangun. Lho nggih. Lan sapa sing dipirsani Kanjeng Rama sepisanan sakwise wungu saka Tapasare ya kuwi sing bakal disuwitani kelawan Kanjeng Rama. Oh inggih. Mangke kula ugi badhe ambiyawarakaken marang para kawula kathah sinten kemawon ingkang cecaketan kalian bale Makambang
boten dipun keparengaken ambeta wujudipun gegaman utawi pusaka menapa kemawon. Sumangga angger Setyaka kalian Raden Setyaki dipun lambari tekad satriya tanah Jawa. Sinten kemawon ingkang badhe ganggu damel kayuwananipun Bale Makambang kedah dipun singkiraken. Ayo tak dereke wae Kapi. Andedel gayung gegono Arisang Ramandaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning warih ong mbadha kulam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari ora pangling iki ra Anoman to. Inggih Raden Patih Harya Sengguni. Ngene ya Man, aku saiki njaluk idi palilahmu. Sak mengko kowe sumingkira saka kene. Karana dina iki Sata Kurawa nderekake sinuwun ing Mandura anak Prabu Baladewa. Ing pamrih bakal mungu sinuwun Kresna ingkang nedheng tapa nendra. Pranyata leres dawuh jengandika Raden Patih. Miturut pitungkasipun sinuwun Ndwarawati ingkang kepareng anggigah namung para Kurawa dalasan para Pandhawa. Lah kuwi Man. Mula tekaku mrene mung ndereke sinuwun Mandura ingkang bakal gugah tapa nendrane sinuwun Kresna. Mula kowe ngaliya saka Bale Makambang kene aja ngalang-alangi sing dadi lakune Sata Kurawa. Mengki riyin Raden Patih.
Dateng mriki menika wonten prenatanipun. Apa prenatane man? Sinten kemawon ingkang mlebet wonten bale Makambang mriki? Mboten dipun keparengaken ambeta wujudipun gegaman menapa kemawon. Nggih. Balena namung prenatane piye? Mboten pareng beta pusaka. Kuwi sik saiki dinalar man anu man. Aku iki patih Kurawa sing mrene kabeh kae ya sipate prajurit. Wis dadi jangkeping satriya lan prajurit, lamun ing ngendi papan ngendi panggonan kudu nggawa wujuding gegaman, kudu nggawa wujuding pusaka. Lho, lah kantun purun manut menapa mboten? Menawi mboten sumangga para Kurawa langkung prayogi kula aturi kondur kemawon dhateng negari Ngastina. Lho, kowe iki dadi kethek angel men to, Man. Aku lan Kurawa kowe nggawa gegaman ora bakal tak gawe perang. Kowe njajal percaya sithik karo Sengkuni ngono to, Man. Kowe percaya karo aku. Tur maneh aku iki wong tuwa lho, Man. Mestine aku ya bisa milah kang sarta milih. Nanging empan menika ambeta papan. Kalebet negari Ngastina. Punika tartamtu inggih gadah prenatan piyambak. Nalikane Anoman mapan wonten ing negari Ngastina, Anoman inggih badhe manut prenatanipun negari Ngastina. Lah gandeng menika mapan wonten ing Bale Makambang, pramila jengandika Raden Patih sakuramane kedah manut pranatan ingkang gumathok wonten Bale Makambang. Weh lah dalah. Cekak cukupe saiki kowe gelem minggat apa ora? Kowe gembang ora kena gawa gamane jane pernatan sing ndok gawe dhewe. Aku ngerti Sengkuni tanggap. Padu-padune kowe kepengin golek lenane para Kurawa. Yen para Kurawa wis cucul saking gaman, banjur mlebu ana Bale Makambang, Kurawa mesti bakale ndok pateni. Iya apa ora? Kowe tegel nglakoni kaya mangkono merga Sengkuni sumurup, Sengkuni mengerteni. Kowe iki jane anteke Pandhawa. Ingon-ingone para Pandhawa swata rampungi pisan le. Weh lah dalah ya jagat ya dewa ya Bathara. Ayo munyuk putih. Gelem sumingkir apa ora? Janji ora gelem sumingkir tekan kene. Janji dadi pepalang anggone para Kurawa bakal amungun nendrane Ratu Ndorowati. Kelakon ana kethek aku bal-balan ndase. Weh lah dalah nantang perkara. Kene kuwi Bale Makambang, kene kuwi papan suci. Anoman ora njarak perkara ning lamun ta para Kurawa nantang ora kena diprenggake secara becik. Anoman ora bakal mundur sangkah bagus. Legan golek momongan puk-puluk golek pacangan merangi tapal nggrajawu. Leno kaprayek lair batin tepya damel sati kaca takutu suwe alman. Oi! Awas! Oi! Kitian ngecak geger Anoman. Mingat. Oh, wah. Woi. Neng ndi munyuke? Wah. Ketian kowe. Awas. Yo. Cepet tiatiamu kowe. Yo. Hei, hei. Oh, as. Mutiar kowe. Nyo. Awas.
Waduh, antep tanganmu man. Ayo, ngejak pirang lah adeni gue. Yo, yo, wey, ya, hey, oh, hey, oh, ya, wey, hey, oh, hey, tepian dadamu. Derajat top. Wow! Hey! Wow! Sure. Awas, sure. Hota! Hotia! Wah! Ya! Biar cepat jadamu kowe. Bentuske. Yo. Oh, yo. Waduh. Kowe tian-tianan kowe man. Woi, yo. Angel mencekelanmu kowe. Ho. Hey, ayah. Ho. Ya. Hey, bad low. Ojo piyak. Hey. Ayo ndiliane. Hai. Buat Etian Surtayo. Halo man. Minggir ora. Minggir ora. Wah, bos urip kowe. Hut hi ho. Hai. Ambruk kowe, ora ambruk derajat apa? Wah. Hei, ya. Ayo ngadeg sawa iki Setyaki. Aduh. Weh. Ya. Hota! Hey, hoi! Yo! Hawas! Hey! Oh, hi! What? Hey! Wah! Maju nih, maju. Ya. Hot. Hoi.
Yo balik iki. Mutiar kowe. Dadi sate kethek kowe. Ya. Ya. Hoi. Hoi. Ah! Wah! Oh. Rananggana sontan endok den palangi depan gigre aku satriya digdaya barang mati tak wujuti setiaku jroning ati yen mati beliwang aku awit sun labuh bangsa hanjrah harum asma reki alam dadi saksi sun prawira Hei. Hei. Hoi. Wah. Loh. Ngiman nyawane prajurit cucul ana gegamanmu. Weh ladalah bosen ngemut legining kula salat nyang soroting rembulan jobaren kasekti singa Werang Jaya. Wah. Wat. Cepet yatyamu kowe derajat apa? Yei. Ho. Wah. Ya. Wah. Lo. Was. Po. Lo. Wah. Yo. Hop. Wah.
sapa jane? Pandita karya wangsit pindo pindo kumpang acap sarining tawang Dileput tenan to. Piye? Menang apa ora Kurawa? Pun, pomo sida totoan bro. Entek sampeyan kakean man. Lho gak ngono. Perang pertama anake Pendhita Dulna. Bambang Cotomo anak jaran. Musuh karo Anoman lah wis malah dienggo dolanan karo kethek kuwi. Swatama kalah kepruk godhot crot moncrot getih kejeh. Anakku muncrat getih. Nggih. Swatama kalah. Terus Kurawa liyane sing maju sapa le? Cultayu. Sapa? Cultayu. Cultayu wah nibakne tumbak. Der. Tumbak mau ngerti laras lho, Man. Surtayu. Nggih. Padha karo tunggal sing tet. Ora sida kok, Le. Kejeh Cultayu. Cultayu kejeh. Kalto marmo maju menang lah malah ngentek-ngentekne wektu kalah tak nganggo palalan. Kalto marmo kalah. Pun. Lah kowe kula jek pengen ulip ayem kok, Man. Maju timbang ngentek-ngentekke wektu, pun. Kula jek pengen ulip ayem karo anak bojo kula. Nek mang maju engko. Nek pengen utange bank ndang lunas, nggo maju. Muyu Anoman mriko. Alah Durmagati. Ora sumbut karo kondangmu le. Kowe iki satriya kok nggur wedi karo kethek sing jenenge Anoman. Kowe iki menungsa, kowe iki makluke pangeran sing paling sampurna. Lah kok karo derajate kethek kok trima mringkus tekadmu kaya cacing piye to le? Sampeyan muni apa? Sampeyan muni apa? Mbok aja waten pelintah to, Man. Aku ora ngerti lho kowe jaman biyen kanthi cak iki cengkuni maju perang. Ndi ceritane? Anane mung kleyak kono. Cak iki jenengan maju. Waten pelintah, Man. Sikut dhewe. Mang maju, aja pelintah Cultayu, pelintah Kaltomarmo, pelintah Durmagati, mang maju dhewe, musuh Anoman kok. Nek menang, lo sembah 7 tulunan jenengan. Piye Kakang Makni? Betul Durmagati betul. Aku ya cocok kok karo pendapat itu kok cocok. Lah iya no. Awake dhewe kekancan wis pirang tahun? 20 tahun. Lan urung tau ngerti. Durna urung tau ngerti. Nganggo mripate Durna dhewe sengkuni kok maju perang. Para kura nduk kejeng-kejeng. Kowe dibrongot ati karo Durmagati kok nggur meneng ae. Nek cara aku dadi kowe dibrongot dinyakno Durmagati. Wah, Setyaki Anoman tak diadekne pengewanan. Lah ta seksen lak maju perang.
Setyaki. Arep ngopo? Kurawa do kalah kabeh dadi gotongan maju kuwi. Ya ora basa karo aku. Musuh kok basa. Arep jotosan kok ndak basa bareng ngopo? Aku ning ngene ora arep gelut tak Le. Ora arep jotosan. Lah ngopo ndak nemoni Setyaki bareng ngopo? Aku njaluk tulung Le. Njaluk tulung piye? Aku lara ati karo Durna lho. Durna ngopo? Durna ngenyek aku dindas-ndaske digoblok-gobloke jare ra iso momong Kurawa ngrumaton perintah. Lara atiku, kamangka wis puluhan taun Kurawa tak emong. Lah kok terus dikiwake disepelekke karo cangkeme Durna. Lara atiku. Kowe jujur bloko Le, Setyaki. Kowe lak ya geding to karo Durna? Geding. Benci to? Benci. Saiki aku njaluk tulung, aku uncalno Le. Aku uncalno pasno cengele Durna. Pasne cengele Durna. Kudu pas lho, mbok cemplungne kalen. Ora. Kudu pas cengele Durna, pas. Ben mudiar kowe. Kowe benci tenan to karo Durna? Benci. Ha. Saiki uncalno ben ngrasakne. Aku arep bales dendam tak uncalne. Manut to, manut. Mudiar kowe. Aku ngantek kelangan tuding tanganku kowe. Mung perkara nuruti kowe. Ayo, ning kene lagi iso bales aku Le. Rasa lak jejeg cengelmu dadi apa? Rasakno. Rasakno. Sipate. Piye? Kowe sida gelut apa ora? Apa ora nyawang to mengkakang wani? Nyawang piye? Aku wis ketemu karo Singa Mulang Jaya. Setyaki? Heeh. Perang renek gantalan menit. Awakku diangkat diobat-abit, obat-abit, obat. Diuncale nganti ngeneki apa mbuh watu, mbuh apa. Kenek cengelku, Di. Kenek cengelku. Kurang ajar Setyaki, wani nyepelekke karo Pendhita Durna. Aku kok curiga kok balas dendam iki. Arep genah, arep bales kae. Lha ki mudiar wae. Weh, arep nibani sengguni, urung ngantek cengelku lak kepruk godo ya. Kene wong kulino lecet tak dileceti. Ayo, mbruk ana sengguni. Wes Setyaki, salim sik. Salim. Pendhita Durna. Aku ngerti kowe gedeng karo aku ta? Gedeng. Kowe pegel karo aku ta? Pegel. Kowe mangkel ta? Mangkel. Ning bengi iki awake dhewe damai ya Setyaki. Awake dhewe damai. Aku tak tekon jawaben aja mbok tambahi, aja mbok kurangi. Takon apa? Apa iki mau sengguni perang karo kowe? Ora iki. Oh. Nanda. Silit babi iki. Tapi ora perang. Ora perang malah ngongkon karo Setyaki. Ngongkon piye? Aku uncalno pasno cengele Begawan Durna. Nek ngono aku saiki njaluk bantuanmu Set. Njaluk bantuan apa? Aku umbulna kaya si Sengguni. Mang dipasne apaku? Cengel. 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 Dhuwure lah sirah. Sirah tak umbulne pasne ndase Sengguni. Ndase Sengguni yo manut karo aku. Sik, tak ganti sepatu sik.
Nganti sepatu proyek. Modiar ki njejeg ndase Sengkuni, modar pas nih Sengkuni tenan ya. Yo tak pasti Sengkuni manut manut. Iya. Lho Sengkuni kok nggo gaman Sengkuni. Sengkuni kok nggawa gaman. Tak enteng nih awakku ki, tak enteng nih. Ben ora kenek Sengkuni, ben ora kenek Sengkuni tak enteng nih awakku. Modiar kowe. Lho kok bablas. Lho kok bablasan iki? Kebablasan. Pandita Torok. Konangan. Iki wong tuwek-tuwek dhewe apa? Ayo. Wong tuwek-tuwek dhewe apa? Ngejluki cengok apa pancen lantang? Sengaja. Mboten sengaja. Miki nyapa barang menginggati. Lah salahe bablas kok. Ayo. Sengaja apa piye? Iki mau ngopo? Dadak kelayapan tekan Bali Pakambang dadak ngopo? Duwe ewoh apa? Ning Bali Pakambang duwe ewoh apa? Aku mau nek wis kandha. Kula wau tak sampun matur, anggen kula gugah Yayi Kresna ampun ngantos diombiongi kalian para Kurawa. Senadyan to mung sawiji. Wo, prajurit sing semenake. Dadak kongkonan curut loro barang apa? Bali. Bali. Nun. Bali. Nun. Aja nanu-nanu. Ya mang dikangkan. Sing ngongkon sinten? Sing ngongkon sinten? Sing ngongkon anak Prabu Duryudana. Kula mongko kan aku ora duwe karep ongger. Mang Bali. Mang Bali. Mang Bali. Bali mboten. Ora kelem trolong nang motor nek. Ayapan.